bareng kamu santriwati mituhur dawuh guru al-badru alaina ayo ngaji bareng Mbah Amu ya. Pesona santri selalu di hati. Jadi jingle-jingle seperti ini ki padha karo ngraketne seduluran. Jadi kanca-kanca pengrawit semangat, dulur-dulur hadroh semangat, penonton hadroh ya semangat kabeh, kanca-kanca santri juga Al-Badru Alaina semangat kabeh. Abangmu? Abangmu? Gosaudin? Alaina? Saya Fajar Berlian? luar biasa Pesona santri? selalu di hati. Nah, tepuk tangan buat Al-Badru Alaina. Alhamdulillah dalu menika beda lan padatan, Nduk. Ngono. Jadi dalam rangka dalu menika ya padha karo Rejeb ya, Nduk, Rejepan. Loro-loro gawe sore mau ya ngiras pantes ya kuwi akekoan. Juga terima kasih juga matur sembah nuwun dan selamat buat Gus Dowi dan Ning Matus. Kang putra saka Abahamu sampun kagungan putra malih mijil kakung. Oh ngono. Mula bengi iki diakekoi ngiras pantes karo melekan dalam rangka ya ki rejepan dalu menika. Oh ngono. Mula terima kasih matur sembah nuwun buat Abahamu, Gus Audin dan kanca-kanca santri semuanya dalam rangka rejepan, apa mulutan, apa pengajian. Penjenenganipun to beliau mesti melibatkan seni dan budaya lugune wayang kulit. Tepuk tangan buat Al-Badru Alaina. Ya. Wah, tenan. Dalu menika malah beda lan padatan. Engko isih ana ya ki Raka Mas Duwojo. Oh, Jojo. Duwojo, kok Jojo ki ya. Duwojo ana neh iki anakku wadon wis rawuh. Ya kuwi genduk Niken Salindri engko goleke wektu sing prayoga.